Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadida. Liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'maluna ash-sholihati anna lahum ajran hasana. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Kahfi. Iki bab nerangno surat Kahfi. Jadi sing cerita tentang Ashabul Kahfi. Makkiyah utawi iki surat iki bangsa Makkiyah. Sing turun sederenge Nabi hijrah, maksudnya periode Mekah. Illa wasbir nafsaka, kecuali ayat wasbir nafsaka al ayat. Mi'atun utawi surat Kahfi ku 100 wa asyru ayat dan 10. 10 ayat berarti 110. Aw wa khamsa asyrata ayatan, terus sebagian ulama darani 15 ayat. Ngaten nggih niki kula sing ngitung mukadimah wingi khataman Imam Suyuti sakniki mulai Imam Mahalli. Jadi justru kenapa Imam Mahalli ngarang dimulai surat Kahfi? Karena niki Makkiyah. Berarti secara nuzul surat Kahfi luwih riyen timbang surat napa Baqarah. Meskipun teng tartibul mushaf niku riyen Baqarah, tapi secara nuzul riyen surat napa Kahfi. Sehingga ulama itu sebagian cara ngarang itu pakai urutan nuzul. Karena pakai urutan nuzul, Imam Mahalli ngarang dimulai surat napa? Kahfi. Jupuk separuhan. Terus menyangkut ayat ya, ini kalau terangkan. Ayat Quran itu tidak jumlahnya itu tidak binasin min Rasulillah. Jumlahnya ayat, am salah paham. Jumlahnya ayat Quran itu tidak binasin min Rasulillah, kecuali tertentu. Misalnya surat Fatihah itu binasi Rasulillah jumlahnya sab'a napa? Ayat. Ya. Termasuk malih surat Tabarok itu binasi Rasulillah jumlahnya salasuna napa? Ayat. Tapi yang tidak ada hadis sahih itu jumlah ayat itu zaman Nabi Sugeng itu kalau ngendikan nahwa mi'ati ayat, ya kira-kira 100 ayat. Misalnya gini, contoh paling mudah ya. Kalau ulama-ulama Kufiyun, ulama Qurra Kufiyun kayak Imam Asim, Imam Kisai, Imam Hamzah. Kufiyun itu Asim, Hamzah napa? Kisai disebut Qurra napa? Kufiyun. Itu awal suwar itu unik. Ada yang dihitung satu ayat, ada yang enggak. Misalnya alif lam mim, alif lam ra dan sebagainya. Ada yang enggak. Itu masih masuk akal ya. Tapi masih bisa dinalar. Tapi kadang Imam Asim itu ya dikalahkan ya secara argumentasi oleh qurra lain. Misalnya gini. Dan sampean tahu kenapa ada yang bilang 110 ayat, ada yang bilang 115 ayat. Kenapa beda itu gampang, teorinya gampang ya. Karena ini sudah ada nas Rasulullah yang jumlah gini. Misalnya gini, ini yang Quran kertas. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Misalnya coba sampean tes mawon, misalnya sampean pakai makna misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu wa inqus minhu qalila auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alaika qawlan thaqila inna nasyatal laili ya ashaddu wa aqwamu ila innalaka fin nahari sabhan tawila wa turisma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Dari sekian sampean baca itu mesti berakhirlah. Berakhir napa? Qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Sehingga dari semua di akhir lainnya ada ulama yang berpendapat ya ayyuhal muzammil itu jangan ditulis satu. Berarti ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Karena tidak mungkin semuanya lah kok yang pertama ya ayyuhal muzammil. Jadi sebagian itu ya masuk akal saja yang mengatakan ya ayyuhal muzammil jangan ditulis satu, paham ya? Ditulisnya mulai lah. Berarti ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Nisfahu aw inqus minhu qalila. Aw zid alaihi wa rattilil qur'ana. Tapi kita karena kita qiraahnya Imam Asim, ya ayyuhal muzammil ditulis satu. Ya sanut aja kan di Bang Raro. Cuma jangan janggal kalau ulama menghitung jumlah ayatnya beda karena yang satu dihitung dari ayat muzammil, yang satu dihitung mulai qumil laila illa. Lah kira-kira gitu jumlah ayat beda itu kira-kira logikanya kayak ya kowe ora roh pasti ya kayak gitu. Nek kula roh sak Quran roh detail khilafe ning ndi. Ora ning surat iki khilafe ning kene roh. Kula alhamdulillah sak Quran roh kabeh masalah khilafe ini. Ora ono sing bayar ya seneng mawon faktor. Misalnya bismillah. Bismillah itu saya itu alhamdulillah betul. Meskipun pemerintahan Arab Saudi itu Wahabi, tapi tidak ada fakir Wahabi. Yang ada itu konsensus ulama Qurra. Sehingga omong kosong kalau ada orang bilang ning Mekah itu nak maca Fatihah ora maca bismillah itu keliru. Kelirunya gini, saya berani bersumpah. Quran-Quran terbitan Mekah Medina itu sudah saya teliti dari sekian angkatan, mulai tahun berapapun saya punya. Quran terbitan Arab Saudi, mulai zaman wong alim sampai zaman pemerintahan, sampai alhamdulillah sekarang zaman order. Ini kalau paham ya? Quran saya ini zaman order, mulai saat ini terdepak lagi diramekno, paham ya? Jadi Quran ditulis mulai faktor tenang, faktor jimat, Istanbul, faktor apa? Jimat. Jadi kalau nunggu Quran yang faktor jimat ke Istanbul, sampai faktor kisah, sampai faktor macam-macam, terakhir faktor apa? Order. Ini pulau duwe kabeh, alhamdulillah pulau itu semuanya sepakat, khusus di Fatihah itu Bismillahirrahmanirrahim itu ditulis satu. Alhamdulillahirabbil alamin ditulis dua. Sehingga orang Wahabi pun seluruh dunia pun nganggap tetap Bismillah itu satu ayat. Karena khusus di Fatihah Bismillah tidak ditulis nomor. Sehingga tidak bisa. Kalau sampai baca Fatihah nggak baca Bismillah tidak bisa karena Bismillah itu bagian dari Fatihah. Makanya kalau sampai baca pakai Syafi'i, Bismillah ayatun min kulli surah. Cara Imam Syafi'i, Bismillah itu ayatun min kulli surah illa baroah. Kecuali surat napa? Tapi khusus di Fatihah itu ajma'al ulama, khusus di Fatihah itu Bismillah itu ba'dul Fatihah. Paham ya? Bicara Quran ba'dul ayat separuhnya ayat. Ba'dul Fatihah. Ba'dul ayat separuhnya napa? Ayat sepotong Mara tau ngapal Quran. Ya ora tau apa lho, ora tau napa. Jadi ijma'nya ulama, bismillah itu ba'dul Fatihah. Karena pas bismillah sudah ditulis. Artinya di dunia manapun itu tetap maca Fatihah. Maca bismillah, ya, maca bismillah. Nah, khilafnya kita dengan kayak imam-imam di Masjid Haram itu khilaf apa perlu diperdengarkan apa tidak. Nah, itu di hadis-hadis sahih kebetulan. Itu hadis yang populer itu riwayat Abu Hurairah, shallaitu khalfa Rasulillah wa shallaitu khalfa Abi Bakrin wa shallaitu khalfa Umar. Falam asma ahadan minhum yaqra'u bismillahirrahman. Saya ini sholat pernah makmum Rasulullah, makmum Abu Bakar, makmum Umar, tapi saya tidak pernah mendengar mereka itu baca bismillah. Nah, itu sebagian orang menafsirkan tidak membaca. Orang-orang Syafi'i termasuk saya dalam hal ini saya tidak bilang Syafi'i sendiri, tapi saya memang paham logika sinten Imam. Saya ini pernah baca Musnad Syafi'i yang masih asli. Sampean mungkin Syafi'inya kan hanya lewat takrib, Sulam Taufik. Gue ora paham. Saya ini ngaji takrib itu berkali-kali dan khatam. Dan saya pernah mimpin salat takrib itu bertahun-tahun. Pernah ono sing genteni, ora wani. Itu fikih kita sudah lewat takrib, lewat mu'in, lewat macam-macam. Tapi saya juga belajar pakai teks yang asli Musnad Syafi'i. Itu Imam Syafi'i memang orang alim betul. Jadi dia cara ngomong enak. Wong sanadnya itu falam asma ahadan minhum. Asma itu subjektif. Saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu ya saya tidak mendengar. Tapi kecuali sanadnya gini. Falam yakun ahadun minhum yaqra'u bismillahirrahman. Dan tidak ada satupun dari Abu Bakar Umar saya membaca bismillah. Lah itu berarti memang menafikan beliau-beliau baca apa? Wong sanadnya itu falam asma. Saya itu tidak mendengar. Nah, tidak mendengar itu oleh Imam Syafi'i ditafsirkan beliau-beliau bacanya Syria, sehingga tidak didengar. Tapi bukan berarti tidak membaca. Taman cek di Bukhari di Muslim, semua teksnya itu falam asma ahadan minhum, bukan kok falam yakro ahadum. Paham ya? Jadi makanya tiang-tiang haji gitu. Gus sering nak tulung nak haji. Gus ini nang Mekah ora maca bismillah. Salat Isya. Ya salat entok sing rasa. Aneh-aneh. Nah, kalau kula pancen wong desa ngure. Kula niku mboten nate ngimami. Maksud salat itu ya teng dalan teng kraton. Si mame mbok nasihati apa wae ora kok khotbah ngene wae ngongkon apik ninggal elek tak simpulno mesti ngoten iki. Khotbah ngongkon apik ninggal apa? Pikire kula ya ora ono sing ngrungokno. Anut jenengan terus paling ngongkon apik ninggal elek. Ya kadang khotibe nak bar salat itu ketemu kula. Ya Gus khotbah kuwi ya biasa ngongkon apik ninggal apa? Tak kandhani tenang ae aku ora ngrungokno. Yen kula kesunatane ora ngrungokno. Kalau nak khotib ngerti sing ngrungokno Gus Bak malah tak akhir. Kesunatane kula ora ngrungokno. Kula lho jenengan yang ngrungokno. Ya misalnya kula makmum Mustafa ngerti. Makmum Gus Bak malah meriang. Malah apa? Enggak, kula nu nate duwe kanca ngimami Jumatan. Lah niku guru kula nggih memel ndelek Jumatan teng mriku. Walah Gus runtutan meh mlayu. Patut lah ada gurune ning kita. Meh mlayu. Masa khotib kok mlayu. Semenjak itu guru-guru saya itu kalau Jumatan di masjid orang kira-kira imamnya muridnya mau ambil guri. Kalau daripada imamnya melayu. Karena kalau misalnya Jumatan imamnya rutin ya guri. Kemudian aku khotbah kesunatannya gitu apa? Sampeyan nek kesunatannya gue ngarep. Itu istilahnya Abu Hurairah itu falam asma ahadam. Jadi kalau baca hadis itu yang komplit, tidak kok falam yaqro ahadum. Sebab itu, dan saya punya bukti itu tadi. Mushaful Madinah Al-Munawwarah yang disebarkan ke seluruh dunia, mulai di Syria, di Damaskus, di mana-mana. Itu semuanya itu Bismillahirrahmanirrahim fil Fatihah itu ditulis satu. Paham ya? Kalau ditulis satu berarti harus dibaca karena untuk baca Fatihah harus baca mulai ayat 1, yaitu Bismillah, kan, paham ya? Coba kalau Bismillah di selain Fatihah, kan nggak ada nomornya kan? Misalnya Qul huwallahu ahad ada nomornya betul? Bismillah. Nggak ada. Yang mulai ada nomornya Qul huwallahu. Di semua Quran, di semua surat selain Fatihah itu Bismillah nggak ada nomornya. Tapi kalau di Fatihah ada. Nah, kalaupun ada khilaf, dan khilaf ini nggak dipakai ulama, dianggap khilaf wong bloyor. Iku ana sing nulis ayat itu ihdinas siratal mustaqim dianggap ayat ke-6. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tapi itu banyak yang menentang. Jadi rata-rata tetap bismillah ditulis satu dalam Fatihah. Tidak ada benjenengan pirsa terus masalah khilaf ini. Kenapa surat Kahfi ada yang bilang 110, ada yang bilang 115. Nah, kira-kira kayak tadi yang saya terangkan dalam nopo ya ayyuhal muzammil itu ada yang ngitung satu, ada yang enggak. Alasannya enggak ngitung satu. Akhir dari ayat itu la semua. Sementara muzammil bukan la, tapi ya ayyuhal muzammil. Ya, nak Quran kan trennya kan gitu. Misalnya surat tafsir kan gitu. Ya ayyuhal muddatsir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa ruzza fahjur wa la tamnun tastakbir wa li rabbika fasbir. Bon mandek gitu. Nanti yang gitu terus. Jadi polanya itu tetap kelihatan. Paham gitu. Terus yang kayak gitu itu tidak binasi Rasulullah. Kecuali yang Nabi nyebut ya surat Tabarok. Memang Nabi menyebut ada surat yang 30 ayat, tapi tasfa'u li sahibiha. Terus Nabi menyebut itu surat Mulku. Suratul apa? Itu kadang Nabi nyebut. Tapi jarang sekali Nabi menyebut jumlah ayat itu jarang. Makanya zaman sahabat itu kalau menceritakan karena Rasulullah yushallil maghrib, fayaqra'u mi'ata ayat, aw nahwan minha. Jadi ya enggak sepersis itu, paham ya? Jadi ini maksudnya mi'at wa asru ayat, aw wa khamsa asrata napa? Ayat. Jadi kenapa? Paman kok terus goger. Jadi Quran itu ijma. Kok sitok muni 110, sitok muni 100 apa? Itu satu huruf pun enggak ada yang dibuang. Maksudnya ngeten, kula nerangno ngeten kuwatir kula nek sampean bodho terus jadi murtad, malah repot kabeh. Jangan kira yang bilang 115 terus ndarani sing muni 110, sing 5 bodho kok ndi kula terus kadung musuh-musuh wong mualaf, paham ya? Paham ya? Saya menjelaskan gini, sampean niati mawon dakwah. Jadi jangan sampai ada orang orientalis atau yang enggak seneng Quran. Jarene 115, sing sitok muni darani 110, sing 5 didarok. Endi? Mergo berarti nak sing darani 115, berarti nuduh sing darani 105 mangan 5 atau buak napa? Mboten, jumlahnya tetap sama, cuma ngitungnya beda. Tadi paham ya, makane ini kula prufno, paham ya, jumlahnya tetap sama, hurufnya enggak ada yang hilang, paham ya? Cuma cara menghitung beda. Jadi misalnya ya ayyuhal muzammil 1, qumil laila illa qalila 2. Berarti 2 kan? 2 ayat. Terus ada yang bilang enggak itu satu ayat. Tapi satu ayat pun tetap bacanya ya ayyuhal muzammil qumil laila. Sama-sama tidak ada yang hilang, paham ya? Sama-sama tidak ada yang apa? Paham ya? Jadi orang kok berarti nak sing darani siji berarti buah siji, goblok, paham ya? Mulane kula mau tak niati dadi karyawane Pangeran, dadi khodim Quran. Pokoke kula cocok ra cocok tak terang, sementing ora salah, Pak. Kula boten mubalig sing sesuai order, sing penting wong seneng. Kula mboten saged di order. Kula niku ulama, nek kepentingan nerangno kula terangno. Piye kowe cocok ora napa? Napa seleramu rusak kabeh aku. Pokoke nggih agama titenane sito, nek anut selerane wong akeh agama tutup. Disebut walau ittaba'al haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardi wa man. Umpama barang hak iku anut selerane wong akeh, iku la fasadatis samawati wal ardi wa man. Mesti dunya iku rusak. Sale kiai anut wong akeh, kok PPAP. Kulo sering ditakoki ibu. Gus tenggene kula niku wonten tahajud berjamaah. Wonten salat berjamaah. Diumumno ning masjid. Kulo nggih bingung nek diparani pengurus takmir. Terus muga ana jamaah tahajud bersama cara jenengan sepundi. Wong nek agak jamaah gak tahajud. Lah kula niku wong alim sing ngerti nek tahajud kesunatane ora napa? Jamaah. Pusing. Darane ora iku ya ora tahajud tenan. Muni apik wong kesunatane ya ora usah jamaah. Kan ketakok ngono paling pusing. Lha iku aneh-aneh. Ngono ditakokno aku, mari ngel-ngel aku. Pokoknya barang-barang itu rasa takokno aku. Ya kan aku pengen gawe tahajud jamaah ya lakoni dhewe, tapi aja muni dari Gus Bas kok lakoni dhewe. Ya akhirnya tenang dilakoni dhewe. Timbang jenengan ngrungkal teng omah monggo tahajud bareng jadi kiai ini ngomong ngoten. Ya akeh sing anut-anut terus ayo. Ya biasa konsumen wong tuwek-tuwek sing mati iku langganan ya ngoten iku mesti penggemare ya wong sing pun global mauti-mauti ini. Ya tak omong tapi ki sing ikhlas si penggemare gak perawan becah seger-seger mesti wong meh mati iku. Mun siap bagus lho ya wis nek ikhlas ya terusno. Aku terus bingung no. Ya akhirnya kalau nggih boten fatwa nggih kula wis meneng ae. Ya kadang ana sing seneng-seneng fikih lagi uber fikih anyar-anyaran. Iya lho jamaah ora disunat jamaah kok mbok baro. Sing mbarno yo sapa ya biasa. Nek aku loro loro iku. Wah, mani lho sing jenengan loro iku kan loro. Ya ora wani yo meneng ae meneng santai. Piro-piro kegiatan tahajud ora konser Ya tapi kita sebagai ulama tetap harus berpegangan memang itu sholat yang kesunatannya tidak jamaah. Tapi kita tetap harus bilang nak panjen wong awam nak ora dijamahi gak tahajud ya apik jamaah. Tapi kira usah muni sunat jamaah ya apik jamaah. Ya tidak. Ya akhirnya do tahajud. Kulo ya tau melok. Saiki imame lah malah ra sida dadi imam. Paham itu terus. Paham ini kulo bolan-balen. Jadi nanti seterusnya kalau ada khilaf jumlahnya ayat itu bukan berarti ngurangi satu huruf pun dari Al-Qur'an. Itu jumlah penulisannya. Jadi ada yang nulis ya ayyuhal muzammil 1, qumil laila illa qalila 2. Ada yang nulis ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Alasannya semuanya lah. Paham ya? Nisfahu awinqus minhu qalila. Au zid alaihi wa rattilil Qur'ana tartila. Inna sanulqi alaika qawlan. Sehingga dengan pola Quran yang gitu, ada ulama yang yakin sekali bahwa ayat 1 itu ya ayyuhal muzammil qumil laila illa. Tapi kita karena mengikuti qiraah masyhurah Imam Asim yang riwayat Hafiz, ya kita nulis ya ayyuhal muzammil 1 ayat. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah kabehane puji wa alhamdulillah al-wasfu nifati jamili lan apik. Sing darani puji nifati Allah kelawan apik. Iku lillahi kagungane Allah. Sabitun iku tetep lillahi kagungane Allah. Ta'ala maha luhur. Utawi jenenge pujian mau kagungane Allah. Niku. Mun niku eling-eling pokoke pujian kagungane Allah. Terus wahalil muradu lan ana ta sing dikarepno iku alek lamun ngekeki weruh bidzalika kelawan mengkon-mengkon alhamdulillah. Mergo lil imani krana iman bihi lan alhamdulillah. Awit tanahu utawa sing dimaksud iku ngelem bihi lan Allah. Al-ruma utawa ya loro-lorone ya iklam ya sana macam-macam niku. Istimalatun niku ana pira-pira kemungkinan. Afia juga utawi luwih ngekeki faedah-faedah istimalat iku asalisu iku sing ketiga, iku asalisu sing ketiga. Niki termasuk alime Imam Suyuti, alime Imam Mahalli, niki mulai Imam Mahalli. Terus ngeten nggih. Niki sing ben ngertos sampean mazhab Imam Syafi'i, Imam Malik. Kalam khobar itu berita murni. Apa kalam khobar di Quran itu info murni? Atau ada tekanan perintah? Disebut al-khobar di makna al-am. Jadi misalnya ngeten ini contoh paling gampang. Kulo ngomong ngeten. Ruhin iku lesu. Apa murni ngekei kabar Ruhin lesu? Apa ngekei perintah ning mukhotob supaya ngekei mangan Ruhin? Ya sama seperti misalnya neng esok-esok ana wong turu kemal-kemul. Srengenge saiki wis panas. Ada itu berarti murni berita atau kowe kon didi. Mergo srengenge wis panas. Padha misalnya ana saya iku ayu. Maksudnya itu berita murni apa ya iku rabi iku nabi. Jadi semua kalam khobar di Quran itu ada potensi gitu. Jadi kalau alhamdulillah puji wae Allah, berarti nak ngandung perintah maka mujilah kepada Allah. Rukin lesu, mulane kayak imam. Rukin keriting, mulai diri bording. Nah, itu misalnya begitu. Jadi itu kata Imam Mahali, afyaduha salis. Kalam khobar yang itu sebaiknya dimaknai dua-duanya. Ya informasi kalau alhamdulillah, sekaligus perintah muji. Itu ngalim Imam Mahali. Jadi afyaduha ya. Jadi kita yo yakin tenan nak rukin keriting, yo yakin tenan nak apike nang di. Jadi itu dua-duanya. Yo yakin tenan nak rukin lesu, berarti informasi itu bener. Yo yakin tenan nak ngandung perintah kono ngekei. Nah, yo padha kita yakin tenan nak alhamdulillah. Yo yakin tenan diperintahmu. Nah itu semua hadis juga gitu. Cukup hadis mbok arani informasi murni. Misalnya Nabi dawuh, as-sholat imaduddin. Sholat itu cagake agama. Ya Kanjeng Nabi pun terus niku jenengan muni sholat cagake. Tentu maknane mulane sholat to ben agama jejeg mesti mengandung makna perintah. Sama seperti misalnya kalam khobar wal walidatu yurdi'na auladahunna. Seorang ibu itu nyusui anaknya. Ora apa-apa mbok tampa, ya wis sing gelem sing ora ya wis. Tentu juga ada kandung perintah sebaiknya seorang ibu menyusui. Nah, itu Imam Mahali termasuk orang yang alim alama, beliau bilang apakah ini kalam khobar murni atau sana atau iman, kata beliau afyaduha salis. Ya bareng-bareng kabeh. Paham ya napa? Afyaduha salis. Bon terus. Mulane sampean kudu matur nuwun ulama-ulama sing waras riyen. Tapi matur nuwun aku bareng sing nerangno aku perkarane. Maca kitabe padha sing nerangno kowe mesti ra paham. Aku yakin enul yakin. Yo aku yakin, entek lah, entek yakine. Paling mbok waca mbloyor terus mbok piye ra. Lil iman sana ihtimalatun bahrono. Mulane sing syukur. Kulo nu ngiyai pikir ya piye wae Imam Mahali wis kabundut. Ora iso ben muji-muji Imam Mahali berlebihan. Sing nerangno sing urip. Lan kulo nak Fatihah iki Mbak Mahali jangan tak Fatihah tapi wales kulo. Sing mau sing promoseno kitabe jenengan teng kula, sing urip kula. Paham sing urip? Paham ya, terus semua kalam khobar ngoten. Sebab niku niki rungokno nggih. Seperti Quran itu mesti ditulis innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahhar. La yamassuhu illal mutahhar itu kan kalam khobar. Tidak megang Quran kecuali yang suci. Tentu mengandung perintah, maka bersucilah saat Anda mau memegang. Meskipun kalamnya kalam khobar. Itu semua, makanya Imam Suyuti bilang lafat-lafat kayak gini walil murad al-ilam bidzalik au huma lil iman awi sanabi au huma istimalatun abyaduhat. Maksud saya yo rumah yo bareng bah kalam khobare yo bener, mengandung perintah yo ben jenenge abyaduhat. Allah nu sinten Allah dirupane zat anjala kang nurono sapa ladi al-abdi ing atase kawulane ladi rupane Muhammad ing Nabi Muhammad. Alkitab ing kitab, ayil Qur'an tegese Qur'an. Walam yat'alan orang gawe sapa wa ta'ala laku maring kitab, ayati tegese ing dalam kitab Allah orang gawe iwajan ing kebingkokan to ing kesalahan. Ikhtilafan tegese perbedaan wa tanaqudun lan tegese saling berlawanan. Wal jumlah tu te jumlah iku halun dadi hal minal kitab bisa ing kitab. Qayyiman tur Qur'an iku qayyim. Manane ingkang jejeg. Mustaqiman tegese ingkang jejeg. Utai dawuh qayyiman halun dadi hal saniyatun kang kedua muakkidatun kang nawi. Tujuane Allah nurono Quran liyung dirobak samsadida. Liyung dira supaya ngekeki peringatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknane yukhawifa tegese ngekeki peringatan sapa Kanjeng Nabi bil kitab lan Quran ngekeki peringatan al kafirin ing pira-pira kafir. Ngekei peringatan baksan ing anane siksa ada bentuk siksa sadi dan kang banget min ladunhu saking kersane Allah. Min qibalillahi tegese saking sisi Allah, saking kersane Allah. Wa yubasyira lan ngekei berita gembira apa Quran al mukminina ing pira-pira mukmin. Pokoke rujuke niku nak mboten Nabi Muhammad di Quran niku sami. Kanjeng Nabi Muhammad kali Quran, te Quran kaliyan Kanjeng Nabi niku sak paket. Al mukminina ing pira-pira mukmin alladzina rupane wong akeh ya'maluna kang padha nglakoni sapa alladzina sholihat ing pira-pira amal saleh. Dikai berita anna lagu. Saat temne iku tetep kedue al mukminin ajron untuk ganjaran hasanan ingkang apik ingkang indah. Makithina tur abadi kabeh utawa manggon kabeh fihi fil ajril hasan ing dalam ganjaran sing apik abadan ing dalam selawase. La huwa te kang aran al ajrul hasan al jannatu swarga. Wa yundira lan ngekeki peringatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad min jumlatil kafirin ing wong-wong kafir. Kanjeng Nabi ngekeki peringatan to ancaman alladzina ing wong akeh kalu kang padha ngucap sapa ladina ittakhadha wa walada. Ittakhadha ngalap sapa Allah ngalap waladan ing anak. Wong-wong kafir sing berpendapat Allah duwe anak. Wong-wong sing ngomong Allah duwe anak iku malahum bihi min ilmin. Malahum ora ana iku duwe kufar bihi kan ikilah pengucapan biha dal qauli tegese kelawan ikilah pengucapan. Min ilmin utai pengetahuan apa wae. Wong sing darani Allah duwe anak iku ora ana elmune blas ngawur. Wala li abaihim lan ora kedue bapak-bapake wong akeh. Min qablihim kang saking sedurunge alladzina kafaru. Alqa ilina kang ngucap kabeh ngucap lagu maring Allah. Ngucap hadzal qaula ngir parpan ittakhadallahu walad. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Kaburat gede banget apa kalimat. Azumat tegese gede banget apa kalimat. Apane kalimatan kalimat. Takhruju kang metu apa kalimat min afwahihim saking cangkem-cangkeme kufar. Saking cangkem-cangkeme kufar. Utai dawuh kalimatan kalimat kalimatan te dawuh kalimatan tamyizun ku tamyiz. Mufassiron kang nafsiri li dhamiri maring dhamir al mubhami kang mubham. Wal maksusu te kang den tertemtokno bidami kan kang dennya iku mandhubun den buang. Kae maqala tegese pengucap kufar al mazkura kang den. Iya quluna illa kadiba. Iya quluna orang ngucap sapa kufar, maya quluna tegese orang ngucap sapa kufar bidzalika ing dalem kono-kono kabeh illa kadiban kecuali pengucapan sing goro. Illa maqaulan kecuali pengucapan kadiban kang goro. Niki kula terangaken istilah-istilah Quran. Jadi kalau terang ilmu mantek. Jadi omongan wonten kalih. Omongan sing muwafiqun lil waqi'. Misalnya kalau darani siji ditambah siji niku loro. Niku jeneng omongan sing muwafiqun lil waqi', sesuai kenyataan. Ana omongan sing diarani omongan itu karena sudah kadung diucapkan oleh mulut. Disebut kalimatan takhruju min afwahi. Jadi misalnya kalau ngomong siji ditambah siji ku 5, loro ditambah loro iku 8. Yaitu ya omongan, tapi tidak punya makna. Cara wong Jawa mau nyocot tok, ora ana makna. Ini penting dalam logika mantek mangke. Jika kalau orang kafir bilang Allah duwe anak, itu jenenge mau omongan tok, tapi orang menjadi fakta. Atau hakikate Allah ora duwe napa? Mulane kula nu mengenang Quran niku kan indah sekali logikane Quran. Mulane dari Quran niku nggih wonten basariyae, ana kemanusiaan. Dadi misale Quran cerita, nak kowe darani Allah duwe anak, tujuane darani Allah tau telon. Lah kita iku mau darani Allah duwe anak, tapi rawani nyejarahno Allah napa? Padahal logikane anak iku lewat napa? Mulane pangeran nak nyindir, anna yakunu lahu waladu wa lam takul lahu shahibatun. Paham ya? Anna yakunu lahu waladu wa lam takul lahu shahibat. Wong piye kok pangeran duwe anak piye terus bojone sapa? Dadi enake Quran. Dadi nek logika karena Allah iku duwe anak terus bojone. Ya karo dene Allah yang dijadi sewa anake lagi tahun piro kene. Nggih to Isa lagi kenane to. Jadi iku logika. Nah itu umpama ana omongan ngono, iku mau omongan tok mergo dilapatno, tapi ora tau kenyataan. Nah, iku istilah Quran kalimatan takhruju min afwah. Nah, itu dalam istilah itu. Tapi istilah ini nanti merusak akidah. Sebab itu nanti misalnya ada satu kejadian zaman Nabi Nuh sampai Nabi Lut sampai Nabi Muhammad. Ketika waktu itu dipahat, kemudian disebut Lata Uzza, terus dianggap pangeran. Ini disebut India illa asma'un samaitumuha antum wa aba. Beda nek disebut ngeten. Iki watu pahatan Muntilan, watu ini sangka Ponorogo, tak sangka budi terkenal Mojokerto nggih. Mojokerto. Itu nanti ketok watu nih. Tapi nak disebut ini jelmaan dewa Sima, dewaan Sima siapa? Terus kesannya sakral, kesannya apa? Mulane bojo ki ngoten, wong Jawa iku wedi bojo, rata-rata kalah mbek bojo. Karena darani bojo garwa, jadi belane napa? Iya. Anak kula darani bojo anake wong. Jadi kula biasa ambek bojo kula anake napa? Mulane bojo kula anggere tukaran mbek anak kula mesti yakin kula bela anak. Kok dekne yakin keyakinanku ya wong mesti bela anake dhewe, kowe anake wong. Ini bojo kula kan saiki seyakin-yakin. Dadi nggak mau anak kula wedi tenan. Mesti Gus Bak bela anake, ora mungkin bela anake wong, aku serah kelakuane. Wah itu seyakin-yakinnya. Mesti Gus Bak bela anake dhewe, ora bela anake wong. Maksudnya dhewe iki cara kula anake. Itu punya akibat ora pati mesti bojo, tapi sampean orang bojo kan garwa si garis. Wow. Enggak bisa hidup tanpa kamu. Tanpamu. Bojone cek urip ben wae aneh-aneh wae. Mari kadang darane napa blan. Jadi penamaan itu tidak akibat secara psikologi. Wis ora iso. Jeneng yo marai, wis pokoke jeneng yo teror tenan. Bareng darani Lata Uzza wis seakan-akan medeni ten. Ini tempat suci sakral. Ini dulu tahu apa. Wong wedi yo ambil buah wedine ora karo wong. Lha nek barani watu dipahat ya sederhana. Ya nanti tani gini, wit-wit gede teng desa. Tenggen kula niku wonten kuburan wite asem niku budi tuwek, tapi do ngetok yo ora wani. Ya pamit kiai sang wedi niku wit napa? Bareng digo dolanan anak kula, digo dolanan-dolanan ngomong. Ya nek Gus Bak dolanan yo ora apa-apa. Ya ono sing ora percaya, wah nek Gus Bak. Ya kula ndonga mbek pengiran kula nang rupa kene ane. Rupa tenan lho kan. Wong setane ora iso nyekeli wite malah wite rupa. Dadi pancen repot kuwi darani wit gedhe, nggon sakral, nggon berdua. Berdua ku kewan goblok. Mesti manggone ning pring wit paling ra enak ana werine digoni malah. Kedua napa? Goblok. Barang goblok kok gedhe. Paham ya? Tapi wong wis kadung nak penamaan itu. Wong ana daerah-daerah sing kulon midawatu diruwat. Ajane ora ana apa-apa wis watu iki watu tuwa pindah-pindahan. Ya tidak ada apa-apa. Tapi kita ini terbiasa. Jadi nama itu tetap dadekno teror. Nama itu dadekno napa? Wong nang desa ana wong tua terkenal wali, wong ra wani-wani. Tapi kadang terkenal wali riyen kanca kula aku ora goblok. Mane sering diakali kula nyampeaken salame Gus Bak wedine kono. Mergo waline wali-wali. Wali cara wong awam, wali cara napa? Tapi dengan dilakopi wali kan jadi teh. Paham ya? Terus niki kalimat itu ada dua, ada kalimat sesuai fakta itu disebut muwafiqatun lil waqi', ada kalimat sing mok takhruju min afwahi. Lah yang takhruju min afwahi istilah Quran in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa aba. Berhubung mbok kadung mbok arani berhala iku Lata Uzza, terus kamu takut, terus kamu ya padha to, misalnya kuburan utawi napa dikeki kembang disakralno. Iki mbah sapa kan sawangane napa? Jajal mbok arani ngene. Mayit kita tak dongakno ben mlebu swarga, muga dosane disepuro. Malah kesane mayit itu sing butuh dongakno nggih mboten. Nggih mboten. Ya karek istilah, karek napa? Karek istilah. Paham ya? Jadi ini memang bahasa itu pengaruhnya besar. Mulane kula nate cerita bolak-balik teng mriki. Wonten Kiai Ageng kapundhut. Niku sing ziarah kuwi nang. Wes 12.000 napa pinten kula kiai ziarah. Suatu saat aku ketemu kiai sing ziarah mung papat wong. Dan kiai terkenal cangkem elek dadi ora ono sing ziarah. Padahal wong saleh tenan. Kula ziarah. Keluargane jek do nangis. Bareng kula kandhani ya meneng tenan. Go dadi yo dosa kula dosane bojo kula napa wingi kiai sing ziarah kuwatah dari Nabi nek sing ziarah kuwatah niku di sepuro niki bojo kula ora ono sing ziarah. Di sepurane dhisik bojone jenengan. Nek sing ziarah sithik berarti ora ngel-ngelo wong akeh, mung ngel-ngelo wong sithik. Nek sing ziarah wong akeh berarti ngel-ngelo wong akeh. Anggep ae ngono. Bareng ketemu putune sing ziarah akeh, satuse kula diundang. Ya sing ziarah akeh Gus berarti sing dolano akeh, anggep ae ngono. Jadi sebetulnya Islam tuh gampang. Jadi aku nak mati, bojoku tak omong ngene. Pokoke aku cita-cita kula ya seneng sing ora apa tak limo cukup. Bang Rugen teko terus nganggo biru tangan malah pusing gitu. Sahake nggih. Maksudnya kemungkinannya kan gitu ya. Ini maksudnya ini pengaruh bahasa. Pengaruh apa? Jadi kalau wong sing ziarah akeh mbok bahasakno sing ndongakno akeh ya apik. Tapi nek mbok bahasakno ngel-ngel wong akeh. Begitu juga ke acara resepsi, nak sing nekani akeh dibahasakno sing ndongakno wong akeh ya apik, tapi nek bahasakno ngel-ngel wong akeh. Ya kados cawe itu gingsul. Jare sing seneng jare gingsul ku man. Jare seneng untu gak roto. Napa? Ya sama orang energik tuh yang seneng jare sibuk, sing ra seneng jare itai. Wong sing seneng Pak SBY iku jarane pemikir serius, mergo wonge tenang. Jare sing ra seneng ku mikir opo wae. Ya begitu. Karek oleh nembungno, karek oleh napa? Ya itu bahasa. Jadi wong nak tenang jare sing seneng tenang, sing ra seneng jare kelemat-kelemet. Pemalas. Wong ita itu sing seneng jare energi. Ya sudah sih. Foto ki dibojo elek, wireng rambutnya keriting. Wah, unik. Ora ada seneng. Unik dari bojoku kenapa? Unik. Indah, jadi unik, napa? Unik. Nilai seninya tinggi. Jadi sing ra seneng. Oh iya, sampai wong ngono kok sahabat piye? Ireng keriting. Ya sudah gitu. Itu bahasa. Namanya Nabi dawuh, inna minal bayani la sihran. Sebagian penjelasan mesti dari sisi sihir. Mergo iso molak-malik pak. Paham ya? Iso molak-malik napa? Iki mulane kalimat itu hati-hati. Kalimat wong kafir itu hati-hati. Ya, itu kalimat yang keliru-keliru disebut kalimatan takhruju min napa? Apa? Jadi dia menjadi kalimat itu karena kadung diucapkan. Bukan berarti kalimat ini mewakili fakta. Ini disebut kalimatan takhruju napa? Min afwah. Iya quluna illa kadzib. Fala alaka menawa sira Muhammad iku batuun wong sing rusak mulikun tegese ingkang rusak nafsaka ing awak dhewe sira Muhammad. Ala asarihim ing atase kelakuan-kelakuane kufar. Maknane ala asarihim sakwuse wong-wong kafir ngomong ngono iku. Mat, jangan-jangan kamu merusak diri kamu gara-gara cangkem-cangkeme wong kafir ngono iku. Maknane ala asarihim ebadihim tegese sakwuse kufar ebad tawalihim. Sakwuse mengone kufar angkatan iki sira. Illam yu'minu lamun ora iman sapa kufar dia dal hadis iklan iki lah hadis Al-Qur'an isi Qur'an. Kowe iku jangan-jangan rusak asap, rusak awakam asapan krana susah. Ghaidan tegese krana muring-muring wa husnan krana susah mingkata ing sira. Tihir sika krana mungsing sira ala iman iki mengatasi imane kufar. Mungsengu keinginan yang sangat. Wa nasbu tena sabilafat asafan iku alal maf'ulillah ing atase maf'ullah. Inna tak temen ingsun Allah ujalna gawe sapa ingsun mak ing perkara al ardi ing atase bumi. Rupane minal hayawani sanging hayawan wa nabati lan tetanduran masajari lan jenis wit-witan. Walan hari lan pira-pira sungai wa wiri dalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Kabeh tak gawe binatan ingkang dadi pepaes laha kedue aret. Ana sungai ana pepohonan kabeh dadi pepaes. Nek dadi pepaes nglalekno hakikate donya. Jadi ku wong buta apa? Lina buwalu supaya muji ingsun ing wong akeh. Lina tabiro supaya muji ingsun anasa ing manusa. Tadzirina hale ningali kabeh ila dalika maring mengkono-mengkono kabeh ayyuhum ahsanu amalan. Utai dine kabeh wasane luwih apik apane amalan prilakune ing dalem dalem. Aja ditegese luwih zuhud lagu maring ikilah kabeh, lagu maring dalem. Kabeh tak gawe nggo pepaes, terus nggo ngetes endi sing zuhud. Pasti endi sing donya-donya iku boten kemrungsung. Wa innalan satemene ingsun Allah la ja'ilna kene gawe kabeh mak ing perkara ahya kang ngatasi arep. Tak gawe soidan ingkang hancur, fatatan tegese ingkang hancur lebur. Jurusan turun kok garing, ya bisa tegese garing. Layang butuh ora pukul apa ma alalan. Engko pada akhirnya barang-barang sing nyeneng kok kaya apel kados buah-buahan akhirnya ya bosok. Akhirnya ya ora ana gunane. Am hasibta ana ta nyangka sira, donan ta tegese nyangka sira niki mulai cerita. Anak ashabal kahfi. Tak temene penduduk kahfi. Ail ghori tegese wong sing menghuni gua bil jabal ing dalem gunung. Warokimi lan prasasti catatan jenenge Ashabul Kahfi. Sing jare nek ditulis ning omah ora kobong, nek ana tulisane ya ora kobong aneh-aneh. Tulisane ijek kono apa? Nek maca donga iki ora bakal mati, nek iso maca ya ora napa. Mati. Nek mati ora iso napa. Mau aneh-aneh. Ya tapi nek seneng ngono ya terus nek dadi rezeki terus. Tapi ngono kula apa? Ning tinggal jenenge ajal wae teko ya teko. Tapi kiaimu ya ora bodho nijukono ora anggere kicik maca iki ora bakal mati. Kan mati ra iso napa. Lha ngono ora iso mikir. Mboten ngenyek, nek tenang, anggere cek urip iso maca, nek mati. Itu gak ada mayat itu, kabeh mayat kan nyekseni apik ning dunya bajingan. Ndak apik bajingan jen mati. Nek mati ra iso dadi bajingan. Ngono kok protes, tetep kiai bisa iku pinter. Bajingan mati, tukang gendong mati. Ya sekseni saya, nggih saya. Sing santri sing ekstrim protes. Saya ini ning ndi kelakuane ra karu. Jadi santri diisi Pak. Nek mati apik sing ra iso apa-apa. Nggih. Jadi kabeh ku ana ilmune, napa? Sakjane iki ilmu rahasia. Lah timbang kowe jagal terus tak terangno. Nek diterangno men jagal. Dadi anggere mati mesti napa? Karena akhir dari negara keburu. Lane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pancen pinter tenan. Lane Nabi nak donga Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Anggap bae kena ijek urip iku bekal iso gawe deposito akhirat. Tapi nek kowe mati anggap bae akhir dari segala keburu. Karena kita sebenarnya mati sing seneng ya Allah, berakhirlah semua potensi kejahatan saya. Berakhirlah semua keburukan saya dan berakhir pula semua potensi maksiat. Alhamdulillah Gusti semua keburukan telah berakhir karena saya mau mati. Kudune seneng ora malah bingung. Jadi Kanjeng Nabi nak mare ngeten, kehidupan apa iki urip sehat ngeten iki, anggap bae tabungan. Kowe iso ngaji, iso sedekah, iso macam-macam. Tapi nek ape mati, ora usah nyesal. Anggap bae akhir dari segala. Iku hebatnya Rasulullah. Jadi orang ditanamkan optimis, memandang sesuatu itu baik semua. Paham ya? Waduh kena ati bojo judes ya. Bojo judes anggap ae nglatih sabar. Lho nggih kula nu mboten sombong, bojo kula nu nate tangkep. Gus kula nu kepengin mbok amuk jenengan. Perkara nek dene ngapola tambah. Lah ya lek ngekeki nafkah cukup ya ora mesti iso nyukupi. Lah nek kowe ngamuk aku sabar. Ora modal untuk ganjaran apa iki. Ora modal untuk napa? Jadi kan ada bojo judes ku penak. Perkarane sabar untuk napa? Ganjaran. Ora usah modal. Anggap mawon ngoten. Tapi ya aku sampeyan keberatan. Sajane pangeran pun apian. Ada tapi anak wong kere, wong-wong santri rata-rata marah. Di tonggo ora bener sabar kan. Untuk perlakuan tidak enak sabar. Dinyak kere, keriting yo ganjaran. Gampang sebenarnya hidup itu mudah. Jadi termasuk ganjaran usaha. Tapi kita ini kepen ganjaran sing prestis. Misalnya sedekah kan gaya. Ini ganjaran sing pres. Ini ganjarannya kok milih sing nopo? Lalu kalau nanti ditanglepi, Gus, fadilai jadi imam kan kados ngoten dawuhe Nabi. Sirine napa kok jenengan gak jadi imam? Cangkemmu. Jadi imam fadilai gede mergo niru Rasulullah, tapi jadi makmum koyo aku ganjaran aku wong alim jadi makmum ganjaran gede padha mbek imam. Hadise iki tawadhu. Mergo akeh wong ngrasa kiai ngrasa wong alim ambisi dadi imam. Jadi fadilah jadi makmum napa? Tawadhu. Memang harus ada yang latih. Masyarakat kalau nggak dilatih ya kacau. Ngrasa kiai rebutan tongkat, ngrasa ngalim kudu dadi imam. Terus sing latih tawadhu iku sapa? Saya jamin. Berapa kali Rasulullah menyuruh supaya sahabatnya ngimami beliau? Karena Rasulullah ya tahu betul bahwa di antara aturan Islam itu tawadhu. Meskipun nggak ada sahabat yang berani ngimami Rasulullah, tapi Rasulullah sangat ingin pernah makmum sahabat. Akhirnya kesampaian, jadi ku Abdurrahman bin Auf nanti tentang perjalanan ngimami, Kanjeng Nabi makmum di Barok, terus nganti bar. Nanti Kanjeng Abdurrahman bin bangga, nggak ono sahabat tahu ngimami Nabi kecuali aku. Baru ku diprotes, oh Kanjeng Nabi, berkali-kali tahu ngimami orang terbaik di dunia. Abu Bakar dan ketika beliau sudah ngimami Rasulullah rawuh mundur. Ditanya Nabi, ya Abu Bakar, kenapa Anda mundur? Saya juga ingin makmum kamu. Kata napa? Kata Kanjeng Nabi, kata Abu Bakar, layam bagi libni Abi Quhafah ayah umma Rasulullah sallallahu alaihi. Tapi sebenarnya kalau kita fair, Rasulullah itu berkali-kali ingin juga jadi makmum. Itu tadi melatih napa tawa. Banyak, sahabat-sahabat besar banyak jadi imam, imami tabi'in. Ora kaya wong saiki ana kelompok tertentu sono jamaah, nggih jamaah dhewe, engko makmum wong liya ora sah. Padahal Nabi zaman juga mau ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe iku gelem makmum mbek sapa wonge sing maca la ilaha illallah. Jadi ora usah gengsi, ngarep imam kudu ideal, cuma ninah matane bener ngene ngene. Salat sing maca ora bener nganti batal nak yukhillu bil makna. Jadi misalnya an'amta alaihim diwaca an'amtu iku fatal. An'amta kang paring nikmat panjenengan alaihim ing atase wong akeh. Mbok waca an'amtu paring nikmat ing. Tapi nak ain mirip hamzah, hamzah mirip ain uga ilate elek. Paham ya? Wale wong daerah kulonan nak maca walad dolim walad tol. Lho nggih, riyen nganti cerita kiai-kiai Quran bapak kula nu hafal Quran selawat mulang Quran bapak kula. Niku tak kuati tenan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Pucuke ilat ku ning gone dasare napa? Mboten teng dasare napa asus tanah ya ning napa dasare napa gigi napa ter. Alhamdulillah. Ya gurune kakuati. Ane kurang mangan. Ukurane sepundi Bang? Mungkin mlebu. Kulo niku nggih duwe makhraj pasien, tapi kulo mboten fanatik kulo nggih. Gara-gara kita akeh wong apa. Nek pas pasan niku. Dadi nek maca alhamdulillah itu jelas. Tetap alhamdulillah. Jadi muridnya cerdas, protes. Pak Yai, jal saya dan jal bapak nang beda. Jal saya dan jal bapak beda. Jadi gurune kapasi. Terus silatek lah. Ya dari jal saya dan jal bapak. Ini mulang Betawi agak kuat. Wah hasuna ulaika terpraktikan. Kamu rofi kok Rafika. Rafika buam. Itu tetap gak kuat. Ini aneh-aneh. Nah itu memang begitu. Kalau sudah kayak gitu tuh repot. Tapi itu tetap sah. Nah, yang tidak sah itu adalah nan yukhillu bil makna. Misalnya an'amta siwa nopo an'amtu. Itu memang sampai berakibat tidak nopo sah. Paham ya? Memang idealnya ya ummul qauma aqrahum li kita billah. Tentu idealnya ya itu idealnya. Tapi kalau standar sah tetap nopo sah. Mula nate Jumatan dan pedalaman Purwodadi kula riyen zaman tesih sering ngumbal sering ngebis. Pas Jumatan mandek Jumatan. Iku makmume mok 15. Dalam mazhab Syafi'i minimal Jumatan patang. Kula nggih kalian santri kula kalih. Sing riyen sering ngaji kula teng Yogyakarta. Ejan mondok nderek kula teng Yogyakarta. Ya, santri kula fanatik fikih ya ada. Mboten ya ada, gak malah rasah ya ada. Secara mazhab Syafi'i Jumatan memang harus orang 40. Kalau tidak 40 tidak wajib. Tapi Imam Syafi'i punya guru Imam Malik, punya guru-guru yang lain. Itu yang mengatakan tidak wajib Jumatan itu hukum rukhsah, hukum nopo. Tapi bukan berarti kalau orang 20 terus tidak harus latihan Jumatan. Kapan 40? Nah, orang pemanasan 20. Paham ya? Boyo dipikir aja kita kampung misalnya desa-desa binaan. Sing gelem Jumatan mau 15. Terus kowe nyarat no patang. Lah nek ana pemanasane ujug 40 dibuka ndi wong desa-desa taklu. Takluan. Wong imame maca Fatihah ya ora karu-karuan. Ya anggap ae sah. Kula lagi ra ya ada, nganti sakniki ra ya. Gimana takoki pangeran ora ya ada. Iki bener sing boten iki ya bener kowe kok. Mergo boten jadi gini deh ya. Ndak wajib itu bukan berarti tidak. Ndak sunat bukan berarti tidak boleh. Makanya tenggene Syarah Bukhari dan Fathul Bari itu misalnya tahajud itu tidak kesunatan jamaah, tapi bukan berarti tidak boleh jamaah. Paham ya? Witir itu sebaiknya sendiri-sendiri, tapi bukan berarti tidak boleh jamaah. Karena Rasulullah pernah datang di rumahnya Malik bin Duhsum itu. Pagi-pagi Rasulullah datang, itu mau waktu sholat duha. Ketika Nabi sholat, sahabat-sahabat do makmum. Padahal itu sholat-sholat yang tidak disunatkan jamaah. Jadi pernah juga Nabi itu melakukan sholat yang tidak disunatkan jamaah dan Nabi melakukan secara. Tapi hebatnya Nabi itu macam ya Nabi sendiri. Ya buatan musuh. Ya menang mau. Ya memang karena secara konstitusi memang nggak kesunatan jamaah. Jadi kalau Nabi ngutus kan nanti menjadi kesunatan jamaah. Tapi Nabi ketika persona sahabat do makmum menengah. Mulane dari Ibnu Abbas, dari sapa tahajud ora oleh jamaah? Aku tahu turu ning bulikku. Maimunah itu buliknya sinten Ibnu Abbas. Kholati, kalau bilang khola itu bulik dari ibu. Bulik dari napa? Ibu. Kalau orang Arab bilang saudaranya bapak itu am. Kalau saudaranya ibu napa? Khol. Makanya kalau di Quran kan ada akmamikum, ada akhwalikum. Misalnya ya hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum, berarti dulure bapak, wa kholatukum dulure ibu. Tapi nek cara Jawa sami. Muni bulik ora jelas, mbok bulik kok pak, mbok bulik kok napa? Mbok. Kalau orang Arab jelas, kholah berarti keluarga dari ibu. Kalau ammah dari bapak. Berarti misalnya hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum dulure bapak, wa kholatukum dulure ibu. Jadi maknane Quran ini luwih gampang timbang basa Jawa. Ya tapi tetap ora gampang aku. Repot nek ora kena itu kias. Itu memang aturannya itu begitu. Ya, aturan-aturan banyak. Terus dari Ibnu Abbas, ketika Rasulullah mulai wudhu mau sholat tahajud, sholat malam, Ibnu Abbas kecil itu nggak tahu aturan sholat. Beliau makmum tapi dari sisi kiri, sisi apa? Terus kata Ibnu Abbas, "Fafallatani Rasulullah, aku dijewer dari Rasulullah." Ya Nabi sholat kok jewer. Nanti dari Imam Malik ke Babing Telu Rabat, dan Nabi sholat jewer ya tahu, gedong putune ngene apa? Tapi nak rokokan ra tahu, mulane wis ora. Wah, repot tiru. Ngono aliran tenggene sebagian daerah niku nak poso napa rokok. Alasane rokok yo ora mangan yo ora. Ya ini salah. Ngono ku ora kiai-kiai sing debat. Kulo Gus ora melok debat, wong edan ora debat. Ora kula omongi ngene kiai ini. Wis dene mungkin yo wong alim wong iso maca kitab. Sing batal mangan mbek ngombe, rokok iku yo ora kategori mangan, yo ora kategori ngombe. Tak omongi ngandani kiai ini, sampeyan dene tetep mlebu swarga, tapi ora ono mangan, ora ono ngombe, anane kok rokok tok. Nah gelem yo swargane dene penuh mbek beluk napa? Rokok. Kandhane. Wah ngono kok tidak ono pedhek. Jadi rokok yo ora mangan. Ora. Terus walhasil akhire Ibnu Abbas dijewer pengen Nabi. Dijewer fa'adaroni an yamini. Terus aku dijewer diputer nganti aku posisi kanan Nabi. Terus semenjak itu jadi aturan kalau makmumnya satu di arah kanan. Kalau dua agak mundur sedikit kanan dan kiri. Kalau ada yang ketiga agak mundur lagi di tengah. Paham ya? Terus ada aturan. Itu dulu ya karena gitu. Paham ya? Tapi intinya pernah juga Nabi tahajud berjamaah. Ini makmumnya sinten? Nah, kula sebagai wong alim ngertakoki tiyang jamaah masuk ilmu kula kathah. Nek kowe berjamaah ya dalile dikati Nabi Ibnu. Tapi mbok dalil ya ora pati kena, ora ana pengumumane, paham ya? Kejadiannya tanpa diumum. Tapi tetep cara kula sae lah, sing ibadah terus lah. Sing drengki sing ngrasani, paham. Ya cuma sing anak nolak dimami wong liya kudu ikhlas, aja kok dene semangat mergo dadi imam, bareng dimami wong liya gak tri. Sing direkno aku sing terusno dekne lek ora ikhlas nek wis ibadah di mboten napa. Bon gitu terus niki pengertos sama aturan-aturan fikih. Am hasibta anna ashabal kahfi, sak temene penghuni-penghuni napa? Gua. Ail ghalina. Nah tenggene tulisan-tulisan niku kados tamliqa musamina. Niku teng kawasan Yordan. Banyak peneliti yang yakin itu di kawasan pundi? Yordan, lidah balik dan gunung warokimi lan prasasti. Ailauhi tegese loh sabak al-maktubi ingkang den tulis si ing dalam loh apa asma'u. Pira-pira jeneng-jenenge ashabul kahfi. Wa ansabun lan pira-pira nasab-nasabe ashabul kahfi. Waktu seilang teman-teman den pirsa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-qisati saking critane ashabul kahfi. Kanu min ayatina ajaban. Kanu ana sapa ashabul kahfi di qisati lan critane ashabul kahfi min ayatina sing pira-pira ayat kita. Ai min jumlah di ayatina. Sanging pira-pira jumlah ayat kita ajaban iku berita sing gawokno, sing menakjubkan. Utai dawa ajaban khabaru kana dadi khabare kana. Wa ma te perkara kana kang ana apa mae kobra iku halun dadi hal kan iki ana sapa ashabul kahfi iku ajaban iku gawokno. Ana ta ngene iku gawokno jumlah bakil ayat ora kok saliyane ayat. Au ajaba utawa luwih gawok-gawoknone ayat. Laisa ora ana apa lampu perkara kadhalika kaya mengkono-mengkono kabeh. Utur ilinga sira Muhammad it awan nalikane delik utawa bergegas menuju sapa al fityatu pira-pira cah nom. Jadi fityah jamake fatan, fatan jamake napa fityah. Sapa al fityatu pira-pira cah nom. Delik utawa bergegas ilal kahfi menuju ning guwa. Utai fityah iku jamu fatan, jamake lafat fatan. Wa kang aran al fata iku asyabu pemuda al kamilu kang sempurna. Kok ikina hale wedi kabeh wedi ala imani mengatasi imane ashabul kahfi min kaumihim sanging kaum ashabul kahfi al kufar ingkang kafir-kafir. Pakore mongko padha donga sapa ashabul kahfi dongane Robbana atina. Robbana do pengiran kita ati mung kula aturi maringi panjenengan kita mila jungka sanging sisi panjenengan. Mingki balika tegese saking sisi panjenengan. Jadi nak qoblun sedurunge nak kibalun sisi mingki balika saking sisi panjenengan. Jenengan maringi teng kula rahmatan ing rahmat. Wahai lan kula aturi dandani panjenengan. Aslih tegese ngekeki pembenaran jenengan to. Ngurusi panjenengan lan maring kita. Min amrina sanging urusan kita rosadan ing kebenaran, hidayatan tegese hidayat. Padorok namangka maringi turu ingsun ala adani ing atase kuping-kupinge ashabul kahfi. Maksudnya ngeten lho, turu ning kuping. Maksudnya kesunatane turu iku miring, ora ablak-ablak delok lah. Paham ya? Wong ngabrek koyo rukin malah ora ono dalile. Jadi turu sing elek ning ngabrek. Terus ablak-ablak, nek turu ablak-ablak iku jare koyo Fir'aun, koyo raja, turune wong sombong. Nah turu ngabrek jare turune setan. Nah, turu kesunatane miring. Kaya kaya wong mati lho. Iku standar ideale turu kados tiyang napa? Mati. Ya ben eling mati, tapi tetep turu aneh. Eling mati kok napa? Jadi riyen kesunatane nek bar salat subuh niku turu madhep kiblat kaya wong mati. Niku riyen dipraktekno para ulama. Jebule dok santri ku ya turu tenan. Semenjak itu kesunatan itu berakhir, paham? Kesunatan itu mentutup menapa? Riyen kesunatan ngoten niku ben eling napa? Mati. Mlane nak turu ning kuping artine turune mi. Paham ya? Lah nak turu aplang-aplang jenenge turu ning cithok. Mulane wong Arab nak darani tukang turu jenenge ya Sayyidal Qofahe bose cithok. Maksudnya tukang napa? Jadi kiai-kiai kuno nak darani santri tukang turu ya Abdal Qofahe kawulane cithok. Maksudnya tukang napa? Tukang turu. Padharan namangka gawe sapa ingsun ala ajani ning atase kuping-kuping ashabul kahfi. Maknane gawe kuping ku maksude nglibatno kuping nak pas turu. Anamna tegese nurono ingsun bumi ashabul kahfi. Fil kahfi ing dalam guwa tak turono sini na ing pirang-pirang tahun apane adadan wilangane. Maksudatan tegese wilangane. Ini ku nak tahun Samsiae 300, nak tahun Komariae pinten 300. Pinten 300. Sumaba asam kono winangeno ingsun bumi ashabul kahfi. Aikot nagum tegese nangeno ingsun bumi ashabul kahfi. Lina lama supaya ngerti ingsun ilmu musyahadate ing ilmu ingkang iso disekseni ingsun ngerti ayul hisbaini ahsoli ma labisu amad. Ayul hisbaini intine kelompok loro wae farikane tegese kelompok loro al mukhtalifaini kang sulaya karone. Fi muddati lubsihim ing dalem masa ketenangane utawa masa netepe, masa uripe masyaallah, masa uripe hisbe. Aso iku luwih iso ngitung utai aso utai aso iku kok film aso lima lagi aso iku iso ngitung sapa ayul hisben utai aso iku filun fi'il bima adbato tegese nganggo makna adbato tapi ini maksudnya nah kula maknane ora fi'il tapi maksudnya Imam Mahali maknane fi'il ya ana fi'il lae aso ingkang iso ngitung sapa ayul hisben lima maring perkara labisu kang padha meneng sapa Ashabul Kahfi lilupsi maring menengi Ashabul Kahfi muta'ali kun ta'aluk bima lan perkara badhe kang tausi dewa lima labisu amatkan apane batas akhir koyatan tegese batas akhir nahnu ta ingsun nakusu nyritakno ingsun napa sing maca ingsun alika ngatas sira Muhammad nabalum ing critane Ashabul Kahfi bil haqi kelan haq bisit tegese kelan bener innahu santene Ashabul Kahfi fit yatun pira-pira cang amanu kang padha iman sapa fityah pira bim lan pangerane fityah wajidna lan nabe ingsun bumi Ashabul Kahfi tak tambahi hujan ing petunjuk. Kaya walhasil ngeten nggih, Ashabul Kahfi niku pemuda pinten? 7, sing 8 iku asu. Nah, mulane cara Imam Malik ku asu ora pati suci. Tapi saiki ku nak ngalalo asu dianggap koyo kelompok napa? Terus repot tadi. Jadi asu nu cara mazhab Syafi'i nah. Nah, maling ning Indonesia iku rata-rata mazhab Syafi'i, mulane mau nyolong asu. Mergo asu napa? Malah nyolong wedhus mergo su. Maling. Maling wae duwe mazhab. Indonesia jan mazhab iku kuat, nganti maling wae di mazhab. Asu liaran ra dicolong mergo najis. Wedhus ning kandang dicolong mergo su. Jadi maling duwe napa? Repot. Jadi ngeten nggih, niki mumpung badhe poso niki pengalaman jenengan. Kula kan bolak-balik nerangno. Tiap 100 tahun iku terpaute 3 tahun. Jadi nak Ashabul Kahfi 300 tahun Syamsiah niku padha karo 309 komari. Komari. Niki yo pengalaman. Mergo Komariah iku iso 29 mek 30. Artinya sering 29. Sementara Syamsiah kadang 31, 30. Ya, contoh gampang ya poso niki. Poso kemarin itu kan 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tadi kira ampun kesulit. Tadi kira ruah tanggal ini. Tadi kira pun ruah kan. Tadi kira ruah tanggal ini. Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa. Malam 6 tadi. Tadi kira pun malam 6 ruah. Tadi kita tesih Juni. Lho nggih, saat ini tesih Juni tanggal pinten? 25. Berarti kan Juni, Juli, Agustus. Padahal saat ini pun Saban Ramadan. Padahal pernah sama-sama 1 Agustus. Artinya tanggalan Komariah sudah lebih nyelip toh. Lho nggih, nggih. Poso kemarin itu 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tapi sekarang sudah Saban. Saban terus Ramadan. Sementara sekarang untuk Agustus, Juni, Juli, berarti nyelip satu bulan kan? Paham ya? Jadi hitungannya hari ya nggak sampai satu bulan. Maksudnya kan sudah lebih maju kan? Nah, itu bukti nak tahun Komariah mesti nyelip Syamsiah. Paham ya, kalau kalian ini ya. Jadi 1 Ramadan tahun kemarin nak sama dengan 1 Agustus. Ternyata saat ini tanggal itu Saban, Syamsiah itu Juni tanggal ini 25. Padahal Juni untuk Agustus kan Juni, Juli, Agustus. Sementara Saban langsung Ramadan. Berarti lebih cepat. Lebih cepat. Itu hebat di Quran. Mulane Quran ngendikan ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. Tapi ulama ini cara nafsiri dihitung 300 tahun Syamsiah, dihitung 309 napa? Komaria. Mergo tafawute per tahun kira-kira di 11 dino, kadang 13 dino. Wae per 100 tahun itu 3 tahun. Nah, ini nak 300 tahun kena pinten sangang. Sampeyan kudu syukur. Kiai sing cek sinau. Cara kula nakalan rasa sinau, sampeyan yo ngantuk. Kula rasa sinau lah ketok ya tetep pinter kula. Iku wae cek napa? Cek napa? Kula nu syukur tenan jadi kawula Allah sing waras. Maksudnya belum. Saya itu memang engkar ya kalau ada ulama atau kiai yang suaranya didengar kemudian tidak belajar, itu saya ingkar. Itu sombong. Wong Rasulullah sing nabi diulang Jibril wae kena kitab رب زدني. Jadi cara kula ono kiai menawa sing sering pidato, sering ngaji kok gak sinau, sombong. Loh, karena tidak menghormati ilmu. Saya sealim-alimnya orang itu tetap masih ada kekurangan. Kulo sing sawangane sombong ya sopan, mergo sinau. Ngomong sawangane tawaduk gak sopan, mergo ora napa? Juga ngene iki ilmu saking Pangeran, nak bener من الله, nak salah di saking kula. Tawaduk entek ngamek. Tapi ora tahu. Sehingga kalau ilmu ini salah, ya salah terus, ora tahu napa? Ora tahu. Rasulullah itu tiap tahun sering ngaji di Malaikat Jibril. Malah di akhir-akhir hayatnya yang biasa ngaji satu kali menjadi dua. Itu saja masih kena khitab رب زدني. Tapi kita kita sekarang sudah tidak pernah رب زدني napa? Kulo nu nate teng ngarepe Ka'bah teng Multazam dungo رب زدني tak bulan saja. Napa? رب زدني. Karena ilmu itu ya harus dipelajari itu tadi. Satu informasi yang sudah keliwat itu pasti satu saja yang benar. Karena fakta yang sudah kelewat itu tidak bisa dirubah. Teorinya gitu. Sehingga kalau Allah cerita, Ashabul Kahfi itu diam 300 tahun. Atau 309 tahun. Itu tidak mungkin atau. Meski faktanya itu ya 300 tahun tok. Atau 309 tahun tok. Karena fakta yang sudah kelewat pasti sah. Misalnya Zaid itu wis urip zaman tahun 1920. Duwe anak loro. Ora iso ke muni ngono. Zaid itu mungkin dia anak loro, mungkin dia anak papat. Yo ora iso anak loro yo loro tok, anak papat. Kecuali urung kliwat kok sampean saiki dia anak loro, misalnya Mustafa Gus iki anak kula sing terakhir cangkemmu. Oramu nak ke depan iso wae ra terakhir kan. Tapi nek wis kliwat mesti sitok, paham ya? Sehingga ketika Allah cerita Ashabul Kahfi iku meneng ning gua 300 tahun utawa 309, itu tidak ibham, juga tidak syak, juga tidak takhyir, pasti ada logikanya. Ternyata setelah di logika ulama-ulama ahli kitab, oh maksudnya 300 tahun syamsiyah, 309 tahun qamariyah. Ha, mergo logika nak kalam khobar sing wis kliwat mesti pakem kebenaran al-haq wahid, kebenaran pasti tak. Paham ya? Dan zaman itu pentingnya sinau. Jadi zaman ora kok terus pokoknya antarane 300 tahun arah 309 mbok kono wawa alam, cangkemmu alam mesti enak wawa napa? Wis suwe tok ora usah mulang, Bang, mesti dibuka wa alam mburi ki napa? Aneh-aneh wae ora iso. Nek masalah ilmu kudu ngoten niku. Rabbi ini napa? Itu Rasulullah tak ceritanya. Kalau nak roh ngaji nih kan Nabi nanti nangis tenan. Kanjeng Nabi nak sholat zuhur diwarai Jibril itu sampai kali cah cilik. Jadi ini gitu, misalnya napa? Oh, itu kayu. Ya Muhammad, hadza waktu zuhri. Cintani lingsire srengenge. Barang bakdo lingsire srengenge pun hari kedua sholatnya rodok mundur. Ya Muhammad, hadza waktu zuhri. Hari ketiga diwarai meneh nganti mepet akhir. Ya Muhammad, hadza waktu zuhri. Mudino dilatih sampai sekian potensi waktu zuhur. Mulane Kanjeng Nabi itu detail, dilatih malaikat Jibril apa? Sehingga per inci dari semua peristiwa ibadah itu gak ada yang terlewatkan udah. Sehingga sampai ulama ngitung detail waktu zuhri itu nak srengenge wis lingsir ngulon, iku wae gharadilil istiwa. Sampai detail. Engko nak waktu ngasar dimulai zillus syai' mislahu ditambahi asumsi zillul istiwa. Iku kan inci lho, ngitungnya inci napa? Inci dihitung, saiki ora usum wong do. Kiai saiki senengane pokoke kira-kira. Nabi ngitungnya per napa? Riyen zakat fitrah ku wong cek ngitung 2 kilo koma sekian. Saiki kiai males ngitung, wis pokoke 3 kilo. Lho ngeten lho maksud kula niku. Niki mboten berarti kula ngajar medhit mboten. Ngeten kula nate debat. Kiai medhit iki lomo. Ambek kiai sakit. Dari sing kiai lomo, wis tak bulatno wae 3 kilo, wong zakat fitrah 3 kilo, nak luwih mesti ben. Somene wong kere dikeki 3 kilo luwih seneng timbang dipasno 2 kilo seteng. Iku yo ana bener e, mergo si kere iki nampa 3 kilo mesti luwih seneng timbang nampa 2 kilo. Tapi ana gobloke yo ngajari wong medhit. Resikone ngeten tak warai sampean, sampean ben rasane dadi ulama. Ngene lho, Mbah, madzhabem yo bener tapi campur bento. Bener tapi campur napa? Nak kita yakin zakat fitrah mung 2,5 kilo, nak ana wong kere duwe 2,5 kilo itu tetep wajib zakat. Ben wong kere lah latihan lomo zakat. Tapi nak mbok putusno 3 kilo, wong kere sing duwe 2,5 kilo aku ora wajib, wong wekku ora 3 kilo. Nggih Gus, yo repot juga. Paham ya? Jadi kita yang mikir minal jihad, nak mbok wajibno 3 kilo, pancen nguntungno sing nampa. Tapi nak iku nganti ora ono ulama sing kecangkeman koyo kula, ora ono sing ngomong meneh. Nak ono wong duwe 2,5 kilo terus mentang-mentang ora wajib zakat. Mergo ora memenuhi nisab 3 kilo. Paham ya? Paham ya? Jadi wong kudu tahqiq, paham ya? Kula baleni malih ya, sing muni 3 kilo nyen apik lomo, mergo melarat seneng nak nampa 3 kilo. Tapi nak kewajiban zakat fitrah iku 3 kilo, engko sing duwe 2,5 kilo ora wajib, mergo ora memenuhi nisab 3 kilo. Iki Gus tangan bener jeneng. Menang pisan ora tiba. Mulane mana ilmu takon ulama. Mergo ulama mikir tenang. Mulane sampeyan sama tamu kula, mari aku ora mikir. Mulane kula bolak-balik tamu. Dosa, mulane kula ketemu pangan. Sampeyan ora kenal kula lah, nek ikhlas ning akhirat ya ketemu. Lah nek ikhlas ya ora ketemu. Wah, angel temen. Mau ngamal apa ya? Ngamal apa ora kudu kenal kiai ini. Kanjeng Nabi ora gak kenal sampeyan. Ya, tapi yang sampean ngamali bener, nure sampean kudu dikenali Rasulullah. Kula kenal Nabi kok umur apik malah ora kenal blas. Mergo ora iman. Mergo mboten apa? Jadi ora usah aneh-aneh teman. Ke ulama itu mikirnya detail. Kulo riyen nggih sempat protes. Kok kiai bulan 3 kilo kok ditentang, padahal luwih lomo. Ngekeki 3 kilo luwih lomo. Tapi tak angen-angen. Iya, nak nisobe 3 kilo. Kan zakat fitrah kan gak kudu wong sugih. Siapa saja yang hari itu bisa makan, wajib zakat. Nah, itu nak nisobe 3 kilo, berarti wong melarat sing duwe 2,5 kilo ora wajib. Padahal kita kepengen sing melarat lah saat itu yo. Berarti kita milih nisab sing 2,5 kilo apa sing 3 kilo saiki? 2,5 kilo. Tapi yang ngono, nisab 2,5 kilo tapi nak zakat 3 kilo. Lha iku ideal. Paham niku waras ya napa? Waras. Nah, kalau alhamdulillah termasuk sing waras niku. Paham ya? Mak hukum pentingnya detail itu di situ. Begitu juga masalah waktu, Nabi itu dilatih sampai kesekian kali. Wong misalnya wong ulama kok khusuk kabeh. Misalnya ulama khusuk kabeh kok Mustafa. Sholat duhur paling afdol awal waktu. Saate supir, saate kernet, saate bakul bakso sing duwe kesempatan akhir waktu. Lan kok ana ulama sing ngetokno nek salat akhir waktu nggo supaya umat ini tetap ada rahmat, ada rukhsah, ada napa? Jadi ojo sok suci dhewe, sakake wong liya. Mulane kula ngomong ning dinti tarawih pokoke sunah titik. Ramadan bisa ndak gelem tarawih. Ana wong sing rezekine iku ditakdir dadi satpam, ayo wong do tarawih dadi satpam. Jadi bakul bakso, tukang jogo gudang. Apa karena kita imam tarawih terus sing tarawih mbok arani elek? Terus sing jogo satpam iku yo duwe anak cilik, nukokno susu anake, duwe mbok tuwek sing wis tak watuk nukokno obate. Ulama harus ngomong terus, pokoknya sunah. Mergawe ibadah titik. Kulo nggih kadang ditenang, mosok ku sak poso pisan gak tarawih. Saya kok nak ketemu Pangeran nak bener aku tak tantang. Ora iso, pokoke sunah ya tetep napa? Kita ini nanti kasihan, memang mosok terawih pisan ora sakit satpam, sakit 12 sing tugasnya pas wae napa. Terus nggak ada jaminan, terus vonis begitu mesti ono suudzone. Nggak ada jaminan, wong nak mentale wong apik, masih satpam lah. Engko jam 2 mulai terus terawih iki. Mulai bolak-balik ra wong saleh sing terawih iki. Kulo di kanca kernet-kernet sing riyen nate ngaji kanca kula sing kire-kire wong. Kulo terawih wis 1:30 Gus, lah piye wong wayahe kerja. Jangan kira yang tidak terawih jadi makmum itu terus tidak. Banyak juga yang terawihnya malah di malam hari. Gue yang nak ngukumi wong aja campur suudzon, campur monis. Nek elek menyen repot dandanane. Lho kalau nanti saat ini kita kono tonggo-tonggo kulo, anggere tak poso. Iku mesti kula ora terawih pisan, ayo delok kula kula jeneng. Nggih mboten dong nggih tenang. Nggih biasa nggih tenang. Tapi tonggo-tonggo kula ya ora. Wis mesti ono sing terawih pisan. Ya mergo karena saya itu kita akhir bakul bakso rasa sama. Ya ora sing protes. Mboten ndelik mboten ya biasa nggih menapa-napa. Ya memang ulama harus begitu. Ada sesuatu yang harus dijaga konstitusinya. Kalau enggak nanti rusak baru. Makanya Rasulullah itu dalam cerita Qiyamul Lail, Nabi itu sholat sampai 6 kali di masjid ketika banyak sahabat, terus Nabi meninggalkan itu. Ketika ditanya, "Kenapa ya Rasulullah enggak ngimami lagi?" "Saya takut kalau saya terus 30 hari dianggap Kalau dianggap fardu, kamu tidak ku. Mulanya kula seneng kadang macam-macam sing kados macam Syafi'i. Muadzin be imam ganjarane dhuwur muadzin. Ono sing bantah, nggak bisa. Rasulullah itu akmalun nas. Ternyata Rasulullah itu ditakdir jadi imam. Tentu sesuatu yang Rasulullah di situ itu terbaik. Berarti paling afdal itu imam terus jadi muadzin. Tapi rata-rata ulama bilang masih utama muadzin dibanding imam. Alasannya gampang, Rasulullah jadi imam itu karena bahaya kalau Nabi muadzin. Sholat jamaah nanti jadi berdoain karena Rasulullah yang manggil, tentu orang wajib nyembadani. Tapi nanti manggil Bilal karena sibuk, Bilal lah kan. Itu ya ada. Loh, ini betul sama cari di sarah-sarah fikih. Kenapa Rasulullah tidak adzan? Kalau Rasulullah yang adzan itu jamaah jadi berdoain. Paham ya? Lho nggih to, mati koyo kula misalnya ngomong Mustafa. Top sholat subuh wajib dawuh Gus Bas. Tapi nak jenenge kiai, top aku tukokno gedang goreng. Tuku gedang goreng barang ra penting, tapi nak sing ngongkon kiai nek gak nurut, jenenge santri balik. Begitu juga Rasulullah, kok Rasulullah ngutus barang ra penting lah itu dadi wajib. Misalnya Rasulullah ngutus, "Mus, Omahku sangok saponi, tetap wajib mergo sing ngutus. Sehingga anak Rasulullah itu adzan itu mesti sholat, jadi fardu ain, jamaah fardu. Padahal statusnya jamaah namun fardu napa kita. Sebab itu tetap afdhal muazzin, soal Rasulullah ora adzan sirine ben jamaah ora fardu. Iku alasan. Jadi sampean sithik-sithik Rasulullah jadi imam. Lah nek saiki Rasulullah jadi imam terus kabeh umate alus sunah Rasul jadi imam. Wong 20 jadi imam kabeh. Aneh-aneh. Lah kowe takok iku ora jadi imam. Nabi iku dadi imam, tapi ngembaro makmum. Dadi koyo aku ya dibarno ki aneh-aneh wae. Lah nek Nabi dadi imam terus dadi imam kabeh malah ora sida dadi imam ora ana makmume. Wong barang tak paket kok takokno. Jadi mung pintu nyenusung, ya mana akhir aneh-aneh sithik-sithik muni sunah Rasul ora karepe. Nah Nabi adzan itu bahaya. Makanya ini yang asik ya. Jihad itu begitu wajib, begitu penting. Tapi ada sekian jihad yang Nabi itu tidak hadir, disebut sariyah. Kalau dalam ilmu tarikh itu kalau perang yang Nabi ikut disebut ghazwah. Kalau Nabi tidak ikut disebut apa? Sariyah. Itu suatu saat ada yang tanya, ya Rasulullah, engkau begitu memuji-muji fadilahnya jihad. Kenapa kadang engkau tidak jihad? Ya ono sahabat sing bedik takok ngono ya. Tapi jawabannya Nabi apa? Sungguh setiap ada jihad saya itu ingin ikut. Tapi andaikan semua jihad saya ikut, tentu itu berat bagi kamu. Karena nanti nggak ada toleransi bagi mereka yang ada udzur. Makanya saya sengaja kadang tidak ikut untuk memberi ruang yang sedang ada udzur, ada alasan untuk tidak divonis munafik. Paham ya? Jadi ulama sing jadi acuan itu kudu hati-hati. Misalnya wong sing paling alim alama kudu dadi imam, kok jadi sunnah. Nek ora alim alama ora sah dadi imam. Nah, tengene kawasan kula terkenal makmum, aku sebab gelem makmum wong itu tenang ae. Padahal kula ini kadang di mufaraqah imam ora jelas. Cuma ibu-ibu bareng. Dan tapi yang penting terkenal kula gelem makmum. Ini penting. Jadi Rasulullah dulu itu hati-hati sekali. Makanya Sayyidah Aisyah ketika ditanya, sungguh Rasulullah itu sering mencintai satu amal, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap fardu. Kalau dianggap fardu itu bahaya sekali. Kasihan umat. Makanya ini kalau cerita fikih ini sekali-kali Imam Mahali itu juga pengarang fikih. Suatu saat Ibnu Umar itu ditanya. Ibnu Umar itu menangi era tabi'in yang sudah pakai terminologi fikih. Jadi misalnya witir itu hukumnya kayak apa? Nah, tahajud hukumnya kayak apa? Nah, tarifnya sunat itu gimana? Dilakukan baik, dapat ganjaran, ditinggalkan tidak apa-apa. Terus Ibnu Umar itu menangi era tabi'in pakai istilah fikih. Dia ditanya, Ya Ibnu Umar, ya Aba Abdurrahman panggilannya. Halil witru sunnatun am wajibatun. Apa witir itu sunat atau wajib? Jawabannya Ibnu Umar apa? Autara Rasulullah wa autara muslimun. Pokoke Nabi ku witir, wong Islam ya napa? Ketika tanya, ya Ibnu Umar, sa'altuka halil witru sunnatun am wajibatun? Autara Rasulullah wa autara ashabu wa autara muslimun. Pokoke Nabi ku witir, sahabat ya napa? Ketika ditanya lagi ketiga, mah la takil, hei wong ra akal. Witir ora usah bakat sunat ta wajib. Pokoke Rasulullah nglakoni witir. Iki penting kula aturaken karena apa? Hukum-hukum masalah wajib sunat itu sudah perdebatan para ahli fikih. Hakikatnya hukum adalah tingkat kita mencintai Tuhan. Mulane jare Nabi, barang sunat tak lasik mbek pangeran yo lakoni. Nah lagi rasik aja peksa, aja kok witir to. Lha opo witir kan dalu-dalu mbek anjep terus muni. Ambeknya Allah Akbar, kesek-kesek, nyeblai nyamuk. Malah pangeran tersinggung. Madep mbek kukar. Misalnya pengen ngadep bupati, tapi kukar, kukur, apa-apa, malah repot. Mulane ibadah kudu ono isyq, ada kenyamanan. Mulane ngendikane Nabi, kowe ku maca Quran, nek atimu jek nyaman. Nek mulai ra nyaman kukar kukur lereni, kok malah repot. Iqra'ul Quran maktalafat qulubukum. Nah atimu jek nyaman. Karena takut nanti. Ini penting kalau aturaken. Jadi kalau sampean mau witir, kalau merasa nyaman dan isyq ya witir. Tapi nek kira-kira maksa malah gremeng mbek pangeran, ora usah. Daripada kukar-kukur ora mau mentang-mentang mergo demi istiqomah. Istiqomah ini wablek nyamuk angok. Bariku dirang-dirang, bariku kodune dibuat turune sajadah. Waduh. Pusing malaikat nilai. Piye kan? Mbok nak lereni nak ngoten kan apa? Aduh lereni. Mulane ketika Nabi kena ape salat kok ngantuk atau turu sik. Mbok kowe nang muji pangeran malah keliru misoi. Pangeran. Nggih to nggih nate pireng. Tak kula lek masalah hukum. Mungkin witire sregep sampeyan, nek hukume ra kula. Kudu ana kula nak hukum. Nah ibadah mboten lah mboten apa. Tapi timbang kowe keliru atau ora sah. Mergo ngendikane Nabi, nak kowe ngantuk turu wae, aja terus. Jangan-jangan kowe muji Pangeran malah misoi Pangeran. Nggih mungkin jenenge wong napa? Ngantuk. Bas bis sing mlayu malah kucing perkarane. Paham ya, jadi ini penting jadi kue ibadah, nah hatimu cek nyaman, mak talafat, kecuali ibadah fardu kayak sholat zuhur, sholat asar, nyaman ra nyaman kudu lakoni, coba, wah zuhur panas-panas ra iso, tak perdoain mboten maksudnya, kok abrak kayak padak-padakno, kula melok dosa. Innahum satamne ashabul kahfi ku amanu padha iman bi rabbihim wa zidna huda. Warobatna lan nyancang sapa ingsun ala qulubihim. Maksudnya mengikat ingsun nguwasa ingsun ala qulubi mengatasi atine ashabul kahfi. Qawainahum tegese nguwasa ingsun ha ing quluba ashabil kahfi ala qaulil haqqi ing atase iman sing bener. Itqa nalikane menghadap sapa ashabul kahfi. Bena yadai malikihim ing dalam ngarepe raja-rajane ashabul kahfi. Waqat amara lan teman-teman perintah sapa al malik hum ashabul kahfi bisujudi lan sujudi asnami maring pira-pira berhala. Faqalu mongko padha ngucap sapa ashabul kahfi rabbuna rabbus samawati. Rabbuna te pangeran kita Rabbus samawati pangerane pira-pira langit lan lan bumi. Lan atau arah bakal ngibadah kita min bumi sami saliyane Allah. Khairi tegese saliyane Allah. Ingsun ra bakal nyembah ilahan ing pangeran liya. Lakot kulna, teman-teman ngucap kita, tong yakini kita, idzan nalikane nyembah pangeran liya. Nah aku nganti nyembah pangeran liya, kita ngucap syatoton ing pengucapan sing salah. Kaulan tegese pengucapan dasyatoten kang duweni kesalahan. Isroten tegese kebablas fil kufri ing dalam kekafiran. Insyaallah lamun nyembah kita ilahan ing pangeran liya wa ikan saliyane Allah. Fardon ing dalem pengandeane. Nah, iku maknane ing dalem parilane. Aku mau nyembah liyane Allah. Nah iku terjadi, andekan terjadi, iku aku sesat banget ing fardon. Ulai tem kon mengkono kabeh mubtadaun kaum munafik tegese kaum kita asku bayan kita khulu padha ngalap sapa kaum amin dini sang saliyane Allah alihatan ing pangeran. Laula yatuna mbok yo iso nekakno sapa kaum, hal la yatuna. Mbok yo nekakno sapa kaum alaihi ing atase ikhla ibadah ala ibadatihim. Ing atase nyembah ning gone asnam. Wong-wong nyembah liyane pangeran, apa betul mereka punya alasan ora ngarah? Bisultanin kelawan alasan bayinin kang jelas hujjatin tegese kelawan hujjah luwih ingkang kowe. Paman mongko te sapa iku azamu luwih zalim, la ahad tegese ora ono siji azam ingkang luwih zalim, luwih ngawur mimman dibanding wong. Iftara kang gawe-gawe sapa man ala wa ing atase Allah kadiban ing kedustaan. Wong iku dolim banget sing nganggep Allah iku iso duwe sekutonan. Dinisbati sariki kelan nisbat nomitra atau sekutona ilahi marang Allah Ta'ala.